untuk spesial untuk seluruh tamu undangan dan juga tidak lupa dari undangan Mbak Manten, teman-teman dari Mbak Manten, dari Mbak Dita Dwi Lestari. Ini diucapkan selamat siang, selamat menikmati hidangan yang telah tersediakan. Terima kasih. Semoga Papat Songo campur sari satu lagu Ego Cipi. Gemoy. Semoga. Terima kasih. Dongaren lo masih sering nyeluk ngono iki. Laguku memang menyayat hati. Nangis ae. Sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggalne keluarga nangsa nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya rana yen dikasih sayangi sing kaya cahliane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewe ora ono sing jalo dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak kuat
Yo kudu iso ngadeg dhewe ana jalane kene men anak sing rusak anak sing rusak Baik matur dugi sembah nuwun.